lho bapak ibu iki lho sing samene akeh iki lho rawuh iki luar biasa lho iki. Apa? Lho iki nderek ndonga muga-muga Pak Kades sekeluarga rumah tanggane bahagia, bisa ayem tentrem, rezekine tansah sumulur lan panjang umur. Amin. Amin. Tamu semene kae Banyu Mili. Betul. Enak sing adik cilik-cilik, enak sing dolanan HP, mereka mas, enak sing udut-udutan, betul, kayak sing jilbaban gurine mbah edok ke malah bareng ngemiki anake bareng. Wah ya ngerti kok ngomong. Tapi nuwun sewu lho. Apa? Bayek lanang karo bayek wedok iki sape-sapeane menak bayek wedok. Ya padha ae mas, ora iso. Menak bayek wedok. Kok iso iki lho? Bayek wedok umur 3 tahun. Golek nondok tembian gowo-gone dukun mulih wis gak gelem mikbuke. Padha bayek lanang yo ngono. Alah, bayek lanang iki sak umur-umuranku barang niki jek gamus saya. Kaya sing ngendang breke ketoke gowames lho. Tau enek lho wong gonku bayek iki anu keracunan mbako. Lah sebabe Mas? Abar dinggo pake diombe anake kok. Masa ya ora diadu sisik. Ha mulane kudu iso mbedakne, Mas to. Mulane kudu iso mbedakne antarane air susu ibu karo susu kaleng. Kowe paruh bedane air susu ibu karo susu kaleng. Nek air susu ibu kuwi cepet umum biasa kuwi biasa. Alah alah. Nek air susu salah. Lho salah kek, salah kuwi. Nek air ngomong durung dia. Salah kowe wis jelas salah. Apa bedane susu kaleng karo susu ibu? Ora roh kowe. Bedane apa? Nek susu kaleng, neng kalenge nek tulisane. Apa? Susu kental manis. Lah nek air susu ibu, susu kental kentul. Dadi keto terus. Ngawur iku nek nom-nom. Lah nek tuwa sampe klambi biru e. Nyapa? Susu tas kresek. Rumang samu, nembang apa isa kowe? Nembang-nembang apa ibu, mas? Ibu e, akeh sing gawe jilbab. Betulnya bapak-bapak e akeh sing gawe kopiah. Woy ini menandang. Kur asmane bapak kepala desa wae wis asmo sing islami. Sopa bapak ma- wajib effendi. Wajib effendi, betul. Dokter Andes lho mas. Dokter Andes wajib effendi ini menandakan beliaunya ini piyayi hebat, piyayi sing religi, piyayi sing islami. Orang lali marang ibadahe. Supaya apa iso? Nyapa? Nembang? Nembang selawatan? Selawatan piye? Lho iso apa ora? Lho, dalu selawatan model apa? Aku sebagai tambir masjid, Mbak, ora iso selawatan iki rugi to, Mas. Apa? Tambir masjid. Takmir. Takmir tambir. Ya kuwi lho sing ngurusi musuh. Wong adan ning ngisin-ngisini kancane niku kok iso. Lah wong piye? Wong jenenge wong dredeg iku ayo kok didelok marang tuwae yo bingung to, Mas. Heh? Di delok marang tuwa pas adan lah ya bingung lho. Lho ngadan kok bingung lho. Derdek Mas. Lah sebab e? Lah ora tau adan di delok marang tuwaku ya terus grogi kabeh aku. Wayahe pas hayya lassalahu akbar. Balik renah lho. Ngadan kok cengengesane lho. Dilapi sik. Wis Mas. Iki lho sing rata. Moh kepala batalapane dhewe. Nglapi ngono ngisin iki kancane. Rata maju. Selawatan, apa? Puji-pujian. Oke. Indung indung kepala indung. Sauten blok, sauten. Meneng ae. Ora omong aku. Mosok arep nyanyi dhewe. 750 kok lolak lolok kaya malah mudun neh ta Mas, Mas. Sauten. Yo yo. Ora Jawa ngono kok. Indung indung kepala indung. Sapi terus. Wis gundul goblok pisan. Indung indung kepala indung. Kurang iki Mas. Kurang iki. Eh tajak nang guri sedelok ya. Baca jajan ta Mas? Ora. Lah nyapa? Tak setrum cangkemmu. Piye nesunah iki mek ora gawe tangan to goblok? Lah gawe apa? Sauten gawe lambe lho, sauten gawe cangkem. Ngomong to ora kelem ngomong ora. Wadanane angele. Rupane kaya petelot 2B. Saut gawe lambe. Yo yo. Indung indung kepala indung. Kayak apa? Kurang piye?
aku medun udunah aku. Najis muga ladah kowe. Wong ana sunane ngapa tejane? Indung indung kepala indu. Oh, oh, ndang sok ampuk pisan nek. Mumpung aku ora kesekatan 2 taun lho. Maksudnya nek aku indung-indung wis sauten lagu ngono lho, Blok. Do tinuku. Dal tinuku aku sing adol, aku sing utang. Sing tuku. Tuku nek ora ndek dhuwit utang sik. Ha, ndang. Bisa. Rupane sirahe kaya. Nini nonong. Indung-indung kepala indung di sana. Gila tuh aku sesu. Aku ya gila. Hei! Kana lo? Mang, mbak tinggal lo. Rupanya kaya garangan. Kana lo? Aduh cedak cedak. Abab itu ya solar. Berbengkel lah mas. Sing api. Bisa perak weh? Bisa. Sing api. Ono gendeng digawe apa? Ono gendeng digawe gede omae sapa omah gede omae Pak Wajib deng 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 pintere Mas Tebe pintere Mas Dinteng deng tanda dinteng tanda apa deng tanda dinteng tanda deng tanda dinteng tanda deng gintung gintung kok pinter awak ya Mas putrane Pak Wajib kok. Putrane sapa iki? Putrane Pak Wajib. Sampeyan gedhe dadi apa? Dadi maling. Eh. Aja. Apa Mas? Mantri. Mantri. Mantri apa? Mantri suntik. Suntik sapa? Suntik matamu. Eh. Pasien sapien. Pak, Pak, si, si, yen, yen. Pasien sapien. Pak, Pak, si, si, yen, yen. Sapien, pasien. Lah. Bisa. Ya. Tante, wong kok iso ya awakmu. Iso. Ana kayu digawe apa? Ana kayu gawe garasi. Garasi gedhe garasine sapa? Garasi gedhe garasine Pak Wajib. Eh pintere. Bocah kok pintere kaya ngono. Seneng aku taruh pemet kene ora. Pinter. Sampel ini lho. Garasi gede garasine Pak Wajib. Bisa kundul kaya aku kok pintere ra umum lho. Tapi akhir-akhir diwalik. Oh, cetak tapi lho. Garasi gede garasine Pak Wajib. Ngapa lho iki kok iso pake kudu iso ta awake dhewe kok. Kabeh pokoke sing gedhi ngene Pak Wajib. Pak Wajib. Ana kurungan nggo wadah apa? Ana kurungan ge adah manuk. Manuk gedhe manuke sapa? Manuk gedhe manuke indungin kepala. Ora iso ngono kowe. Iso apa ora tak kowe iki jane? Pak Wajib teng pundi e, Pak? Lha kaeno piyaine ning arepe kowe. Iso apa ora? Anu kon terus sik, Mas. Lah nyapa? Aku ben ra isin nyebut. Lah ora iso padumu kok iso. Lah kowe apa iso? Ya kecil. Tenang. Oke. Tuku manuke. Alah kok bleset ta mesti kok. Tuku apa, Mas? Kurungan. Tuku kurungan ge ada apa?
tuku kurungan go adah manuk. Bosok nek iki. Manuk gedhe manuke sapa? Manuk gedhe kurungane gak sedeng. Ya iki manuke gedhe kan. Piye to? Manuke gedhe kurungane gak sedeng. Oh iya iya. Bisa kok. Manuke gedhe kan kurungane gak sedeng. Gak sedeng. Wah, apa aku merah mikir sampai kok kono lho. Bisa kowe. Bisa Mas. Bu Wajib, oke. Bu Yanti, oke. Saya kira nenek Bu Yanti, kowe gedhe iso. Ana dompet go wadah apa? Ana dompet ge ada gelang. Gelang gedhe gelange sapa? Gelang gedhe gelange Bu Yanti. Bisa. Bisa ta? Pinter. Ku cah kene yo. Tadi pancene nuwun sewu nek Mas Andi TB niku segala macam pinter. Mulai saka nembang, mulai saka joget kok pintere ra umum. Nyapa ta? Ngene iki jendrung lho. Tak gintung-gintung. Lah, metuk ngono Mas. Ora kompak kok kowe salah yo. Apa wingke gelange sapa? Gelange Bu Yanti, Mas. Ana kerdus nggo wadah apa? Ana kerdus ge ada duwe. Duwe gedhe duwike sapa? Duwe gedhe duwike Bu Yanti. Pintere Mas TV, pintere Mas TV. Ya ngono Mas Yuda, ya ngono Mas Yuda. Ditak-tak-tak-tak-tak. Wong ora mbak ngene ngene ya. Sabra. Ana gelas nggo wadah apa? Ana gelas nggo wadah susu. Susu gedhe susune sapa? Susu gedhe adae ra sedeng. Ukurane gak sedeng. Ora Bu Yanti kowe kok gak wani. Ora. Lah nyapa? Oh, cilik Mas. Rumang samue nyepelekne lho, paling tidak asma Kinarya Jopo. Betul. Di penjenengane disebab apa? Asmane Wajib. Wajib artinya apa Mas? Saka wong tuane Pak Wajib biyen muga-muga Pak Wajib iki bisa netepi darmaning urip, netepi kewajibane sebagai manungsa lan sebagai pimpinan kepala desa. Wah, hebat. Mulane asma Kinarya Jopo. Ya wong nggonku kenek jenenge Tulus. Artinya apa Mas? Lahirin yang ngisor wit pilus, mulane dijenakno Tulus. Lahirin yang ngisor wit pilus, jenenge Tulus. Nek lahirin yang ngisor wit jati Mas? Tuti. Sebab lahirin yang ngisor wit jati dijenakno Tuti. Nek lahirin yang ngisor wit jagung? Tugung. Sebab lahirin yang ngisor wit jagung akhirnya dijenakno Tugung. Lah nek lahirin yang ngisor wit jeruk? Tulus, wis sebabe lahirin nang isor wit pilus. Ya, mulane dijenakno Tulus. Nek nang isor wit jati, Tuti. Mergone lahirin nang isor wit jati. Nek nang isor wit jagung, Tugung. Mergo lahirin nang isor wit jagung. Lah nek lahirin nang isor wit jeruk, Tuti. Alah bulet wae kaya. Ora iso Mas yo kowe yo gak iso. Wah, sori no Mas. Angel lo jeruk ya angel lo. Lah, nek aku iku iso. Kowe iso? Oke, dites. Oke. Bocah nek lahirin nang isor wit pilus. Jenenge Tulus sebab lahirin nang isor wit pilus. Lah nek lahirin nang isor wit jati Tuti sebab lahirin nang isor wit jati. Ah, urung jeruk ah. Iya ya. Jeruk angel kowe, medun iso tapu ibu-ibu kowe. Alah alah jajal. Lah nek lahirin nang isor wit jagung Tugung sebab lahirin nang isor wit jagung. Urung jeruk marai. Iya ya. Nek lahirin nang isor wit pilus Tulus sebab lahirin yang ngisor wit pilus wit Tulus. Urung jeruk marai. Ya jale pas jeruk tapu iweng to. Iya iya. Lahirin yang ngisor wit jagung Tugung wit budek apa itu Mas? Lah nek lahirin yang ngisor wit jeruk Tujer. Kok mbok jimuk ngarepe ta? Enak ngarep Mas. Duri ki ra enak sosok ora kebagian. Ngono kok iso. Ora mbok jimuk gurine kaya Tuti karo Tugung. Gah nyapa aku mule matapu wong akeh lho. Lah piyai iki kene iki hebat-hebat lho. Piye? Desa Tiudan. Nyapa Mas? Pertaniane maju. Heeh. Parine jagunge hebat-hebat. Kowe nyontowo wong kene. Hah, moh, moh. Lah nyapa? Aku ora entuk bojoku, Mas. Lah sebab e? Aku nek di Sawah Ombo ora entuk ditanduri pari karo bojoku.
Sebabe mergo pari iki sosok rabuke regane larang, regane gabah mudun ya dipangan wereng. Heeh. Dikon nyunto wong sarangan, wong tawang mangu, betul, wong tengger. Betul. Kongkon nanduri kentang. Sebabe apa kok ditanduri kentang? Ya tak takone bojoku to, nyapa to dhek kok ditanduri kentang? Ing ngene lho Mas, samongso-mongso katokmu suwek, kentangmu metu, bukan kuwi kok kena digawe. Sik ta ki omongane kok angel dicerna iki sing alon ae ta. Iya, sawahmu ditanduri pari? Ora ento, ora oleh. Mergo pari kuwi ditanduri pari regane gabah kuwi mudhun. Rabuke larang, sosok dipangan wereng. Karo bojomu kok nanduri kentang. Sebabnya apa kok ditanduri kentang? Yang ini loh Mas, ini mbok tanduri kentang. Samongso-mongso katokmu suwek, kentangmu metu. Wih kan kena sobat. Gile, mas, omonganmu ini mengandung alkohol. Omonganmu ini loh kleru. Nyapa tau kok ditanduri kentang? Ini loh Mas, nek samongso-mongso katokmu suwek, kentangmu metu. Menengosek toh. Dijelas nih, wih lo tak jelas nih. Jelas bener. Sak mongso-mongso nek katokmu suwek, tanduranmu kentang metu, kenek go tuku katok. Nah, dene nutupi kentang kuwi lho. Mas iku yo ngono kuwi. Wong kentang boleng kabeh kok iso. Boleng yo.